ana apa to nduk kok nyebuti jandere nang apa? Eh? Nggih, kula iki kesengsem lho, Pak. Oh, kesengsem kali sinten? Apa? Apa? Minyak-minyak apa yang bikin mabuk? Apa? Menyaksikan senyummu. Bentenan. Wes pinter to, Pak. Apa ya? Minyak-minyak apa sing ora bayar? Apa? Minyak tanah. Wih, ngono. Digongi. Wayang kuwi nang kono kok ya. Aku nek ngene iki ora iso. Nyapa? Ora iso piye-piye. Nggo wae. Jane nguji wati apa to, Nduk? Nguji wat niku napa, Mas Dan? Lambuh. Lha piye ta? Oh. Ayo nguji wat iki apa ya? Nerenyuhke apa kok piye lah? Intine banyak arti. Oke, artine nguji wat kaya ngene, Nduk. Nguji wat iki bocahe ayu, manis, tur ramah tamah sopan santun. Kuwi jenenge nguji wat. Lirine netra tumandu wonten sajroning nala, nala kang lagi kataman bronto ya kaya mas-mas dakae ngono to. Pun mboten latek. Oh, serapati. Ya serakai. Awal-awal kataman bronto niku awal-awal terus adaptasi menyesuaikan akhirnya kulina. Nah, itu udah beda. Jadi, lagi. Kulina, arahnya. Kulina. Atur kulon pun uluk salam sebisan ngersani penjenane kali yang kunci pepunden oneng diso kali manggis gini ya uluk salam kulon pun dalu puniko kulo sak rencang wontening desa kali manggis kecamatan Subah Kabupaten Batang Jawa Tengah ngaturaken uluk salam kulon pun derek geladi wano ya mas ya. Wondene awake dhewe ditimbali ado-ado awake dhewe sowan ning Desa Kalimanggis Kecamatan Subah Kabupaten Batang Jawa Tengah kene saka tlatah Ngayogyakarta Adiningrat. Alhamdulillah bengi iki ora ana alangan swiji apa sing dijaluk ngono. Amin. Muga tansah lancar rancak sartane para warga masyarakat ing Laladan Kali Manggis Kecamatan Subah Kabupaten Batang Jawa Tengah tansah ayem ayem toto titilan tentrem rukun bandol ngrompol tunggalan dadi siji ora ana alangan apa-apa kabeh sing dijongko dening ngersane para warga tansah bisa kasembadan di iya mas ya aku ke ngaturke panuwun ya sepisan sadurunge uluk salam kulon pun ada ngersani para warga ya sartan ada ngersani
pepunden ya oneng desa Kalimanggis kene ya nderek Gladiwanuh Gulang Tepang dalu menika kula sak rombonganan sor laras sowan wonten ing laladan ing Kalimanggis Kecamatan Subah Batang Jawa Tengah Indonesia ya wonten ini acarane apa iki Mas acarane ya kuwi ora ana liya memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 73 tambah 5 pira? Sing kaping 73 tambah 5 78 ingkang kaping 78 terima kasih merdeka selalu untuk Indonesia pancen ya kudu mangkono ya alhamdulillah ya sepisan awake dhewe nderek mangayu bagya awit para warga ing laladan Kalimanggis kene kabeh ana pirang-pirang padukuan bengi iki ditateke siji pirang-pirang RT pirang-pirang kakak kabeh wargane manunggal tunggalan dadi siji bengi iki nyengkuyung awake dhewe nggone nganakake pahargyan supit dengkulmu mlocot pahargan peringatan hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 78 oh ngono ya dadi pancen kabeh kuwi warga setiap orang itu mempunyai individu masing-masing ya ning alhamdulillah bengi iki manunggal tetunggalan tadi siji orang bedak-bedake agama ras suku lan sak manunggalane orang bedake kelawan opo kang dadi pendapate alhamdulillah mengingi kabeh warga yang laladan Kalimanggis podo ngelumpuk ning kene oh ngono ya saka penjuru RT siji loro telu papat lima enam itu tekan mbuh pira ya alhamdulillah mengingi nyekseni pagelaran iki oh ngono ya wandene bintang tamu goseng kurung tekan kono telonjonge awake dhewe go ngatur ke panuwun sarta ngaturake sugeng rawuh ngersani penjane Bapak Camat Bapak Wahyu Utomo Pak Camat Subah oh ya uga penjane Bapak Kapolsek Subah rawuh Bapak Endan Ramil uga rawuh Bapak Endan Ramil uga atau yang mewakili mengiki rawuh ning kene wong ngono ya uga penjanipun sedaya Bapak Lurah sak Kecamatan Subah ingkang dalu punika rawuh ya awake dhewe iki awake dhewe ora kena lali karo sing wis tetulung karo awake dhewe sak keluarga Brayat Ansor Laras. Sapa? Menjo kuwi panjenengane Bapak Sutarno iki anggota Mas Dagalover. Wong ngono ya termasuk sing dhisik inspirasine ya saka Pak Sutarno iki. Wong ngono ya. Wondene daleme Pak Sutarno iki sing mau nggo transit. Wong ngono ya. Kamar mandine loro. Ngro dua repatus dur rebutan. Iya, gentenan ora kena rebutan ya. Ning delalahe aku adus keri dhewe. Kancane munggah aku setengah songo mau ge adus. Ya ora apa-apa karang ayo. Segeri ra jamak-jamak. Uga ngaturke panun ngersani sedaya panitia sartane warga ing Kalimanggis. Muga-muga sedaya menika kala wau-wau sak mengkeriken sak pangripun menika lan sak terusipun ya para warga saketa sembada kang sinedya jumbuh kang kinayuh basuki kang kaestri ya ora apa-apa nggunan wae Mbah Waluyo ora eneng kok bengi ayo senengane kok aneka-aneka ora awake dhewe go sapa-sapa nusane para warga ing Kalimanggis uga anggota Mas Dagalover ya kuwi nyane Bapak Sutarno ya sing go transit iki mau sing wis menggagas nama Mas Dagalover. Ya iki ya salah satu penggagas. Uga kanggo warga Ngunut Jeruk Legi, uga kanggo keluarga Man Satu Gunung Kidul sing wis aku suwe ora ketemu karo guru-guru. Nah iya ta? Ya mongko gurune nom-nom ayo. Aku nek pirang dina ya. Ora usah dirembuk ning ya alhamdulillah kabeh awet donga pangestune Bapak Ibu guru awet dhewe sak kanca iso tekan kene. Iya, ya kanthi slamet sehat walafiat ora ana sing padha ungkris-ungkrisen. Iya.
Memang mau yoga ki awan agi teko ki wis padha teng klinter mbuh teng klitrih tak turut ngendi ya mah. Dukun manggon ning transit itu. Eh ya ora apa-apa ya golek angin kok ya. Ha iya. Dune nggon karaoke ya eh. Mindul tak mindul. Ayo wis men sak polah-polahe penting duit-duite dhewe. Janji aku konangan dit lehku mbayari dienggo ngono kuwi. Wo. Melu aku. Melu ngopo? Melu nyatut bayarane. Ya aja to Mas ora ya mung kanggo guyon. Iki dibukani sikik sing klasik. Apa? Ya kuwi sitrop. Apa? Sinom. Sinom kok sitrop. Nah, ya mbok menawa sindene pilek le muni trulodo laku utopo. Ayo. Ayo. Sing nom apa sing sepuh? Ya sing nom. Oh, ya iki generasi-generasi muda iki kudu dipertahanke. Ayo, aja ngasih mengko sing nom dadi tuwa. Kowe ora iso nek kuwi. Kuwi tetep ala mongsane tetep dadi tuwa. Wo. Ya nek iso skin keran ben awet nom. Ana sapa? Ana Mbak, jane Mbak Niken. Niken kok Niken? Lah ya aku ora iso muni Niken dadi Niken. Sak anane kaya. Engko dipun cepeng onde-ondene. Onde-onde apa? Iki nah gandhuleng ngono kok. Galundeng kok gandhuleng. Ndok amal. Ayo Mbak Niken. Tau reti semut anak-anak sapi. Awo. Lah ya kuwi sing diomongke kowe mah. Wo. Semut ireng. Engga. Pleng tenan nek suarane Mbak Niken. Ha iya. Cles rikule. Potong urung kowe mau.
Nggo dibacutke si kucing slindru. Yo ora iso to, aja meksa. Yo. Wah nek ora iso di paksa sesel-sesel kene. Disaisake. Piye carane kok? Nana. Parikane tok e, Mas. Parikane tok. Mlaku dhisik ora ngenteni, digawe becik ora niteni, syukur balas Bu. Ayo kuwi penggambarane kimpul. Ora dek apa-apa kimpul. Lah kimpul kuwi mesti ngono kuwi kok. Neng insap waktu iki insap. Ya waktu iki, mbuh nek sesuk. Aliran untuk mesin cuci, Kak. Iya. Ngancem aku kowe. Ya, entekke. Diaturi tindak panggung bintang tamu nih sopo kimpul gue mboten apa. Oh ya aja mana pamundutan ora ana kita wacane wis ana sawere ya iki ana pamundutan saka Mas Tonari, saka Rejo Mulyo Jatisari, RT 6 RW 3 request nyuwun sambel kewangi kemangi kalian goyang Semarang. Oh ya, ya. Sambel kemangi ya. Ki mau yo ana koyoke ana sing WA karo aku. Ayo, saya tak bukae wis santai wae. Ayo. Iki ana saka Mbah Tarno ya saka Pak Tarno panitia kepareng nedya minggah dhateng panggung ora ngono. Monggo Bapak-bapak kapure tindak. Jumeneng wonten sak nginggiling panggung ya ning panggung sak nginggiling panggung ya nggon tenda. Ai. Monggo kanca-kanca sepati ta. Duduk panggung. Kula nuwun Pak Tarno. Sing dalu Mas Da. Nggih, sugeng rawuh. Nggih, kula nuwun wis pokoke.
Seneng ke ya? Seneng ke sayangnya kok kondhari kok ora kerso. Wah, jan weteng kula iki lagi suloyo ya, Pak. Napa nggih sih? Nggih. Aduh. Ya mugi-mugi wonten ing pagelaran ing dalem menika penaringan lancar. Nggih. Barokah slamet sedayane, Bu. Amin. Nah. Iki salam-salam sih Mas yo. Nggih, monggo. Kancaku Mas dah kalau perlu men ngerti yen aku kaya ngene iki. Nggih. Halo teman-teman Mas Dakaloper yang ada di manapun berada panjenenganipun nggih. Ini sing jenenge Mbah Tarno iki kok ngene iki wonge ya kok ngene iki. Ngaten. Ya ra Mas. Nggih, nggih. Wah, jan. Nah niki kula mengki badhe ngatur kirit tembang cuma sadereng kula nyanyi. Tapi nek salah ya aja didukani Mas ya. Wah, mboten. Ya cung, masalah ing wektu niki nek Mas Mas Da wektu niki kan piyayi sing sekti. Sekti pripun? Lho sekti. Lah panjenengan saged nguripke bareng kang mati kok. Napa niku? Lho. Pripun to jenengan niku? Napa? Lah niku jenengan ngendikan niku? Lah wayang iku mung ngobahke ora nguripke. Lah urip kok nyatane saged ngendikan kok. Lah iya. Nek ngomong lak kula nek urip yo obah dhewe iki obah dhewe ngono. Lah niku kan nggih urip. Lah nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten keguyon sawetawis nggih. Nggih. Niki sak derengipun kula ngaturaken mbok bilih mangke niku. Mboten saengga mboten didukani. Nggih. Kula tak ngidung rumiyin Mas. Oh nggih, jobe. Ning kula sak derenge nggih nyuwun pangapunten nek mengke enten yoga kula sing rutin cekap niku biasane sing gawe pong niku sing Mas. Mas Kimpul napa? Nggih, Mas. Mas Kimpul pancen juara kok. Juara siji. Nggih. Niki kula badhe ngaturaken kidung-kidung rahayu Mas. Nggih. Tinggalane para pinisepuh muga-muga ora lali. Nggih, mangga. Nek lali ya aja didukani. Wah, mboten lah nek wong lali niku ora kelingan kaya. Oh, nggih. Nggih. Ana kidung rumak saeng wangi ora apik dalange. Wah mboten apik, apik Batarna kaya wasan iki. Teguh ayu. Lho pancen jos. Luput ta ing lara. Setan datan purun panaluhan tan ono wani miwah panggawe ala gunaning wong luput geniat temahan tirto maling ado tanwani ngarah mring mami nana kuno tutupan sirno. Luar biasa wah jan pancen suantene wah kula ngrungokke kok wis banget kalah karo dirimu. Wis menang akeh sampean aku mung setitik. Kok nyatane ling payu dirimu saiki ya. Lah menika Mas Mas Dang nggih menika kidung rahayu tilarepun para leluhur nggih. Muga-muga kanthi sarana kidung rahayu menika Allah Taala tansah paring barokah karahayon dumateng kita sadaya. Amin amin nggih. Pancen menika ingkang dipun sedya, Pak. Oh nggih. Monggo tembangi kuwi nomok-nomok. Sik. Aku ya menti kancane ya. Oh nggih, nom. Kancane anak petuk pe. Ayo nduk, niki aprine. Ayo ngadeg. Ayo nduk. Nggih. Tembangipun apa, Pak?
Ngujiwat. Wah, nggih, pelok barang. Ha, ora apa-apa. Nggih, niki walak pelok anu to, 6. Ah, monggo. Nggih, nyaturaken kula nuwun nggih, Pak. Oh, monggo, Nduk. Aduh, lek sak tini-tani. Iki aku kepengin jejer karo dirimu tapi aku wedi karo Mas Da. Wah, lha mboten napa-napa. Ah, nek ngeten iki kula sumanggake, Pak. Wah. Bon borong. Ayah. Jane jenengan kan riyen kepanggih kalian mas-mas dareng pas nyanyi nyumbang ngujiwat. Nggih, Pak. Nggih, katok lepi suwek-suwek. Oh, katok lepi suwek-suwek. Jane ngujiwat iki apa to, Nduk? Ngujiwat niku napa, Mas Da? Lah mbuh. Lah piye to? Oh. Ayo ngujiwat iki apa ya? Nerenyuhke apa kepiye lah intine? Banyak arti. Oke, artine ngujiwat. Ngujiwat kaya ngene, Nduk. Ngujiwat iki bocah ayu, manis, tur ramah tamah sopan santun. Kuwi jenenge ujiwat. Lirine netra tumandu wonten sajroning nala, nala kang lagi kataman bronto ya kaya mas-mas dakae ngono to. Pun mboten latek. Oh, serapati. Ya serakai. Awal-awal kataman bronto niku awal-awal terus adaptasi menyesuaikan akhirnya kulina. Nah, itu udah beda lagi. Kulina. Ayo, Nduk. Sing angkat sampean lho. Langsung kok bawa. Yo. Suaramu embok iki gurae apa? Nganu niki pekne semangat niki lho, Pak. Oh, semangat. Okay. Ya alhamdulillah, Nduk, kowe bisa rawuh ana gubuku ya sanajan uyel-uyelan ora kae iki, Nduk. Niki nganu e. Pripun? Ini sepuh nganu Mas Dagaloper. Oh, Mas Dagaloper. Iki termasuk penggagas jeneng Mas Dagaloper iki panjenengane. Ya, ya wong niku delalah ya alhamdulillah. Do direspon kali kanca kok. Nggih, alhamdulillah. Janatane yo sak menika berkembang sudah. Alhamdulillah yo. Yo wis. Yo muga-muga kok tanggal 7 Juli maneh sak teko bisa kaya wingi maneh ngene lho. Amin. Ayo, Nduk, terus, Nduk. Pakai terus. Nduk kok nyebuti janjane nang apa? Heh. Nggih, kula iki kesengsem lho, Pak. Oh, kesengsem kali sinten? Kali Pak Tarno. Oh, karo dalange kok ya Mas Dagi ya wong karo dalange kok. Nek karo aku ya ora bisa aku wis dadi simbah. Lah nganu kan enten alatipun. Nah. Alat piye to? Alat ben awet nom meleh niku lho enten. Oh. Lah ning kan nek anu ki harus saumuran ngono lho. Ya, lah wong iki mung padha karo meh putuku kok. Lah iya. Ora peka niku. Ora ya aku iki jane mudeng, kok tak ndak kimpul kok ndak saumuran. Saumuran apa?
apa maneh, Nduk? Kayak nyambat remas dah. Apa? Apa? Minyak, minyak apa yang bikin mabuk? Apa? Menyaksikan senyummu. Bentenan. Wes pinter to, Pak. Apa ya? Minyak, minyak apa sing ora bayar? Apa? Minyak tanah. Wih, ngono. Digongi. Wayang ku nang kono kok ya. Aku nek ngene iki ora iso. Nyapa? Ora iso piye-piye. Go bae. Suaramu ana terus liyer-liyer. Wong swara kok empuk. Nang kok bubuk? Heh. Kok iya ngono. Lah kok terus bubuk? Lah liyer-liyer kalih dirungokke kalih tuwa. Lah kan saking penake ngono, Mas. Wong tuwa kene nek krungu swarane kan iso angler ngene lho. Piye to jenengane? Sampean kan durung pernah dadi tuwa, nyong wis pernah dadi canom. Nggih. Nggih. Matur nuwun niki nuwun sewu Mas Dan niki Pak Lurah Karang Tengah. Nggih. Wau mundut lagu Nyidam Sari. Oh Nyidam Sari. Ayo coba kowe tak ayani dhewe kaya ngopo isih kelingan apa ora. Sopo? Jenengan sak bawane lho, Pak. Iya, ora bawa ora marep. Nduk, ah sesuk mbok tuku permen, Nduk. Nah, ngono. Lali, Nduk. Jelali. Jelali. Matur nuwun Pak ngono kok mung meneng. Ora kae iki apa mung kena tuku permen wis ngono dalan. Heeh. Ya monggo Pak. Cintingane Mas, ngopo Mas? Pelek 6. Duh wong ayu. Duh wong ayu semanten. Niku enten-enten apa teh? Patokane. Duh wong ayu. Pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara keren bagi aku isu tak padaan kok. Ayo pemanasan sih. Pemanasan sih. Nggih, ayo. Oh iya, Mbak. Oh. Nggih, Pak. Nggih. Duh Gusti yang maha kang. Kula derek tepang, Pak. Derek tepang menika Pak Sinten?
Simbah. Kok simbah lho? Kakek, iki kakek. Si Om. Si kakek ora si Om. Oh kakek. Oh. Oh ala. Nggih, sing kathah suntike wae, Pak. Kathah napa? Kawonen. Anten napa? Kathah suntik-suntik ngoten. Oh, suntik-suntik. Kadose nika kaya das maskes nggih, Pak. Apa kuwi? Apa kae? Das maskes alas sing gumrisake ngono kae, nimbang bayi ngono kae. Oh, puskesmas. Puskesmas. Akeh. Sapa njaluk suntik, Pak? Nggih. Napa ngasto, Pak? Ngasto. Oh, mboten jan iki kula anten mriki yo. Ditinggal. Oh, ditinggal. Welas sono mring wa mami besok kapan katakan jejer lan wong ayu tak umpamakno nahkoda kok ngangin jawil lho. Ya mang mereto ya tanam no. Jawil bayar lho, Pak. Alah kok gampang. Ana lurah Karang Tengah kok iki mung mau Pak Lurah Karang Tengah arep nyawer. Oh nggih. Ora nyawer awas. Pak endi to Pak Lurah Karang Tengahmu? Awas le. Persiapan Pak Lurah. Nah. Mbah Tarno ki aja kok gur jawil. Nanggap ya kelakon. Tanpa prau sasat sara neng jelotri nyidam sari as mo kentosan nggih. Kentosan men rada suwe. Men ora kesel barang. Oh, nyambut gawe bareng-bareng kok ya. Kesel-kesel bareng ngono. Ha iya. Ubah-ubah bareng. Nyoro-nyoro bareng. Nggih. Ben ra monoton. Lah ya kudu ana pemandangan liyane barang. Nggih kok ya. Tuwa ora apa-apa nggih, Pak. Sepenting kok kata variasi nggih, Pak. Lah. Style. Boten ngene kok jajanan pun ngendikan tuwa simbah ngene lho. Mboten tuwa kok nggih, mung mboten nom. Lah nggih. Kae padha wae. Mboten tuwa tapi simbah ngene lho. Masak jagat raya
Ya Allah, aku mampu ngimpi apa, aku mampu ngimpi. Lah pripun? Aku jare-jare ngimpi, aku saiki sandingan karo piyayi. Lah niku seneng. Niku seneng piyayi kok, Pak. Lah pripun to? Piano. Oh, piano. Vitamin niku niku. Oh, vitamin apa, Mas? Ayo vitamin A, vitamin D. Oh. Nalikane ra yo dalu atiku lam-laman sira nganggo istiruhat. Mboten apa-apa. Nganggo mandeg. Kula telaten kok, Pak. Oh, telaten alhamdulillah. Ngladeni wong tuwa kepenak lho, Mbak, yakin. Langgeng. Kepenak yakin suran. Mas nek piantun sepuh kuwi ora usah neko-neko. Sing penting gaweke teh ginas terus meneng bae. Ora usah dadak gedabikan. Nggih mboten rupa gedabikan. Nalikan nira engkau hati permen. Matur suwun. Nggih tumbas permen sing ora entek. Hah? Permen ora entek. Oh, permen ora entek iki permen apa, Mas? Ayo permene ora diwangan ngono ora. Wah, kuwi jenenge ya ora. Kuwi rasah tumpuk. Krayok semut. Krayok semut. Aman nggih, Pak? Nggih, matur nuwun. Siji maneh Mas aku, Mas. Siji kalih. Iki kira-kira. Nggih, monggo. Nah, rene, rene. Ayo. Sepatirin, ayo. Sepati, Mas. Oh,
Sing. Nah. Wah, jat. Sugeng dalu, Pak. Dalu, Mbak. Pripun sami sehat to? Alhamdulillah. Mau anggenipun sare pripun? Dereng sare, dereng bubuk. Oh, dereng bubuk. Dereng bubuk sampun. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Enten piantun Mbah Lurah telu, Lurah Karang Tengah, Lurah Keburangan, Lurah Kalimbangki sing kagungan kersa. Nggih. Ora nyawer ya do kebangetan. Oh. Wis saiki tak wis piye-piye coba. Kae Pak Polisi ora nyawer. Awas wis sampean. Hah? Ah, kok dene meneh, Mas? Pian meneh. Wene ora nyawer, awas sampean. Ali kok wis enten sing diklampeki kok. Dan enten sing disak kok empunan iki. Oh, boleh disak. Nggih, rokok nggih. Mbak Anggi. Iki bengi iki aku tak ngrungokke swanten panjenengan. Nggih. Cobi jajal mang jajal imbang ana katresnanku, Mbak. Oh. Nggih. Karyane Ki Tengkleng. Ki Tengkleng, Susilo Ki Tengkleng. Ya, genana. Cakep. Ya kok mengko aku rada tuwa tak rada ambekan dhisik tak ngrungokke suaramu kaya apa. Oi, mbok menawa nek suaraku isih ya tak nyaut mbok menawa nek bisa. Ora bisa ya ora kae iki. Wis wong tuwa wis ilang bubuk lembu yange. Mboten nginten jebule kula oleh jenengan niku riyen tangga to, Pak. Pripun to? Lah sine lak ploso wangi to. Ah nggih. Ah nggih kula mung kidule. Oh iya. Dhisik lho. Oh kidul adoh to. Tapi mung sak jam memang. Lah nggih. Aku mulai saking Semanu. Niku kan Semanu to. Nggih. Kula kan nonton. Lah kula tumbas kaos bareng niki enten mriku Semanu. Jadi penggemar Mas Teh ya tuku kaos. Dijaluki lagune ora diwenehi. Aku terus mulih. Lah sing pundi? Hah? Anten Semanu. Kula lalos ya. Oh lali. Ijole sakniki monggo. Heeh, sakniki ijole. Heeh, saiki. Lah iki kan ibarate kan aku kan melu nanggap. Heeh, mboten apa-apa. Ora apa-apa, Mas ya. Pokoke sing penting sukses, lancar. Nggih. Pokoknya selalu sukses, lancar dan nantinya bisa anjayeng bawono, Mas. Amin, amin. Monggo. Ayo Mbak Anggi dibawani. Oh, dibawani. Ora bawani aku ora kupinge ora. Ora tak sangoni lho nek ra bawa. Aduh. Nana. Pangkur krenas mawon. Oh, pangkur. Aku nek pangkur aku ra iso nyaut ra. Bawane, Pak. Monggo. Bawa mawon. Panjenengane kang bawa, Pak. Aku lali. Lalos pian. Saben dino. Yo. Mawon. Nah. Panjenengan mawon, Pak. Monggo. Tapi nek kleru ambut didukani nggih. Mboten nek kleru berarti mboten bener, ngoten. Oh nggih, Mas Panjen. Kesepakatane ngoten. Oh, masalah aku wis wong tuwa dadi sok kleru kleru kan terus. Nang aja kleru ngecake. Saben dino mung ngalamun. Ngangen-angen mring wong manis. Oh, nyatane itu sih emut no Pak, emut. Tasih kemutan to Pak. Nggih. Arep urip ba rengan jos wonten bunga susah dilakoni. Apa tega lan pun kakang arep simbah ngene ora sida aku pun simbah pun simbah ayo sing lawane nom ya kudu tak nom
tresnaku piye mbak kok lali aku tenan atiku ra bisa lali Mbak Anggi, katresnanmu. Plin kok guyu ta? Saya ragu, Pak. Tresnane rembuyung. Nah, tresnane kaya ngopo Mbak rembuyung kaya kados wit-witan sing kados napa niku? Kaya wit jambu. Wit ringin. Wah, resan berarti. Kan ngrembuyung. Oh, ngrembuyung. Monggo, Pak. Mongko nimas katresnanku babasan tanam bisa tinuku cundok lan katresnanku gak korban lagi Mas Kimo
ambekan kise ade. Pripun, Pak? Kesel. Mongko nimas gue tuku permen mawon. Setunggal melih, Pak. Gue ndak nesu-nesu soalnya ini gendro, Pak. Nek ora diang ndak nesu. Sisi mana? Sisi mana? Neng niki men niki ben duet karo Kimpul. Lagi. Wis. Wis aku tak leren mbakku kesel. Lah pripun jenengan? Wis tak sangoni bae. Pasangoni bae. Oh, wis sangoni bae. Tak sangoni bae, aku wis kesel yakin. Biru-biru. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangani kalih Mas Kimpul lho. Wis pun. Aku wis kesel aku. Wis. Pun Mas nggih. Terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Semoga lancar nggih. Oke. Amin. Pun monggo Mas Mas Kimpul. Ayo ngadeg, Pul. Ngadeg, Mas. Saiki mongga. Saiki. Ayo, Jo. Wis ngadegen mau kok. Cepet. Aku wis kesel. Ayo nembang kebangsaanmu dadi ati. Ayo. Selamat
di wae. Jahat kowe. Nek ora tak jipuk guru ora meneng-meneng iki, Mas. Yo weh. Tung tung. Tung ayo ngono kuwi rasane. Kaya ngono kuwi Mas rasane. Nek sampean iki sok kowe iki melu ku bung endi? Nggih. Kuwi sok nganu Mbah Waloyo iki ngono. Ya ngono. Nggih sejatosipun mung nggih guyonan nek pandur panggung. Dadi mboten enten nggih. Profesional iki, profesional iki, profesional. Niki pripun? Ah biasa duet karo Diajeng. Waduh, Diajeng. Anu kaya ngene kok Diajeng. Lha kok dia diaput? Diaput. Nggih. Ning sadringipun kula ngaturaken dengan saged. Hah? Boten saged nyanyi, boten kulinan. Lha opo ke streaming-e ana kok kowe bawa. Dudu banda dedi. Waduh. Ayo coba. Nek kocake sik no Mas. Ayo kula nuwun sik kersane para warga. Nggih sadringipun kula nuwun wonten ing dusun mriki desa mriki Kalimanggis. Kalimanggis mriki. Mugi apa? Tansah sehat. Amin. Sedaya berkah. Bapak Ibu nderek nepangaken nggih. Menika naminipun Mas Kimpul Jreng utawi Nira Dwi Atmaja. Menika saking swijining spesies musang utawi rase. Boten sing baku nggih mugi tansah jumbuh Kang Ginayo. Nggih. Dasuki Kakek Esti. Amin amin. Wah, Mbah Waloyo. Mbah Waloyo. Aku yo guniru MC campur. Siap. Nggih nek niki pripun ken? Heh. Apa? Nembang Widosari. Hah? Widosari. Ha iya kuwi dadi ati kuwi. Mbok diane mawon. Ha iya luas. Duh, iki. Oh, 50 iki tambah nggo angsuran iki pun. Iki dadi ati. Heeh. Oke. Nek kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Siap. Ha catetan apa? Kekarane. Ayo. Mas Ayu dinding. Dicobi nggih Pak Bu nggih. Harus hafal nggih. Ah iki bengi iki gleleng mergo ora enek obleh iki. Aman nek ora enek obleh aman. Yo dicoba yo. Kekarane wong akrami. Wes sae napa sae. Ngapunten nggih, ngapunten. Ha iya. Ya. Tutup. Ayo terus. Tutupan tutup. Eh, saya baleni. Tutupan tutup. Ora kuwi ya tutup. Alah. Tutupan tutup. Sing kok iki spesial. Ya. Oh, sweet. Balamu. Oke. Balamu kan. Penggemarmu sok sok nukok rokok kowe kae lho. Ya. Ya carike. Carike. Eh lagi iki sari mbitan karo kabeh ora gerak kotak. Selendange padha klambine. Selendange padha yo selendange. Eh se. Kuwi kelaru ager-ager. Angkine yo kok. Wah aku tok lho eh. Mbok mboten, Dik. Ayo. Ayo di pedang, di pedang. Man mesra. Among ati. Among ati pawit. Semangat terus Dik, aduh. Iya, iya wis kaya ayo. Aku terlena kebagusanmu kok. Tane. Angel lho kuwi angel. Angel golek kaya ngene iki, Pak. Nek angel go PR, Dik. Iya. Iki spesial langka iki. Langka iki. Langka iki. Iki sing ngene kuwi seram metu soalnya. Iya. Ya. Lupa. Luput pisan kang kena pisan. Ngapunten, Bu.
soalnya gitu yang tau nyekel mik walah yen gampang halue mantas halue. Oh iya Pak Mantas gampang iya nggak selin itu jane ki yo pas lho tibane kowe nek ora pas dipas-pas ki dhewe larek tekan tibane yo aja tibung ndak lara yo yen angel ta la yo kadang ditekan kadang ora. Ya Mas Kimbol. Ya siap Mas. Lemu miru. Sabarena. Dikritik sabarena. Ora ndelok. Aku kaya bakul jamu. Yo kalau mau ngene iki, nek dong iki yo cilik, dong gedhe ngono. Pirune maksude. Nggih. Ayo Dik, tenan Dik. 50 e, wong loro. Ngelawe. Ora bae, engko mesti tak gorono kabeh Dik. Ora ngelawe. Apa iya? Ora iso nek wong wedok biasane 40. Wis yo. Jare rak nembas kebres. Nah. Yo serah. Nah. Lah nyemayani liwat WA iki kaya iki. Yo ditaket to. Ten kena ora happy wis ora san oleh kene ndak ora numbes areto niki namung bawanipun to mboten ha ayo sak nembange saiki wis sak nembang sak nembange wis komplit kene meng bawa tok 10.000 tok go bali kuwi engko sesuk iso bayaranmu semengi 2.500 lha kok iso ayo ora apa-apa ayo sampean tanpa musik monggo tanpa musik piye yo ngalah duet lho iki Mas gali sing kaya nompong ngono kowe. Mutung ngono iki mutung. Ora pernah. Nggih. Monggo. Siap. Ah!
Mas Roni dan luar biasa Mas Roni. Luar biasa. Potensi luar biasa. Mereka Mas Roni mulo guru Sanggar Jodipati. Iya. Oh. Tambah Romo. Oh, muridé Mas Kim. Gurune Mas Kim. Mas Suris menika gadah sanggar kan. Ki sanggar napa? Omah wayang Gautama Mbak Tika. Oh. Kok ana Mbak Tikane? Ana Mbak Tikane. Maksud e ki bojone Mas Suris Mbak Tika nambine ngono. Lah terus hubungane opo? Lah terus ana hubungan opo? Boten. Ngerusui kowe. Ora mau rusui lho ning nang. Ora yo. Dume ngerti jenenge kok merem mau rusui. Aku ora tau ngrusui. Nek ndak dirusui. Alah. Sopo sing ngrusui sampeyan iki? Mas Alpon nggih gadah sanggar. Apa? Sanggar apa ngene Mas Alpon? Luwak wet kopi. Mira luwak. Heeh. Kowe satu kubu to karo Alpon. Lagi saking ya. Oh, ya Allah Indonesia banget. Ayo. Nyenengno Pak Bu niki pancen rada ngeten iki ning niki langka. Mohon maaf atas ketidaknyamanannya pasien kami lari Pak Ibu. Nggih, ngapunten nggih. Monggo. Kakan gunung tanpa gunung. Yo. Siap. Sido ora iki. Buka swara. Dudu ben. Rindu wangi daging. Matur nuwun aku tak neruske lakon. Lah iki digowo ki kok. Semangat selalu sehat. Nuwun ya Mas. Wis sampean. Alah. Sik iki latihan. Eh 50.000 gek sesuk anu golekno imbuh meneh nggo nukokke bros. Kuwi. Kuwi brose petel-petel wae. Enggak arep guyone iki biar tenan mereka ngene iki. Nggih. Matur sembahan neruske lakon. Ayo tak rene tak. Astekne aku wingi arep dinamik balik ngemik nang dalang. Ayo terus ke lakone ndak kedelarung. Ayo. Aja kokean nek gojek. Heeh. Kirim pati kasih ke purune dalang. Oh ya, khusus nek laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para bunda dalang sakno Sumantara wae laruhi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Thank you.
sapa kuwi mau? Gimbol, gimbol, gimbol. Wah, bar mayang semengi terus. Iki sajake ketut iki gamelan iki. Ya ora apa-apa karang pancen ya. Sing jeneng nyambut gawe mono kudu linambaran iman murih bisa urip kepenak. Disingkat L I M B U K. Nah iki dongene pas limbukan mau. Gandeng saiki ra apa-apa wong limbuk iki bojone gareng. Ha wong gareng iki awak cilik semono kok bojone semono gedene. Ha bojone iki pelaku penilepan dingklik. Angger bojone gareng iki nyinden dingklike sapa-sapa katut. Angger lungguh ngadeg lho ndi dingklikku waduh jile dingklikmu yu. Linggo neh ilang neh dingklike. Nanti jile dingklik ah ngasih entek dingklik pirang-pirang. Nyenyenyenyenyenyo. Iya. Ah matur nuwun dalu punika kula ngaturaken sepisan uluk salam wonten ngersanipun para warga ing Kalimanggis. Kowe urung diujubke lho jar. Aja di kebyahu ya. Masenane ora. Awit sampun mengeti nggih menika hari ulang tahun Republik Indonesia ingkang kaping 78. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun sedaya dening para warga ing Kalimanggis, mundhaipun wonten ing kecamatan lan kabupaten saged sembada menapa ingkang dipun gayuh. Basuki Kang SD. Ngaten mawon. Intine sing baku dongane kabeh waras, kabeh slamet, kabeh aja, kabeh wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa. Amin. Wonten kathah kirangipun kula sak rencang dalu punika nyambut damel wonten ing mriki, kula nyuwun lumebreng sih samudra pangaksami cekap semanten jeneng jane. Nengane ora. Ning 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 nong nong nong. Aku tak ngonekke karyane Mbah Narto Sabdo. Gudangan. Gudangan. Kinontang-kontang. Ya, tak karo ngenteni Kang Garing teko mrene mbok menawa seneng tak tembake. Kinontang-kontang lan sabe salate. Aku rasa dendam ngayo. Ayo. Jroning pasewakan. Iya nah, menyaron. Iya. Ora sah ketingadingu. Ora. Nek kleru-kleru wae. Ora, aku mung lipsing kok gamelanmu. Ha iya. Wong Bagong ki anger kebagian banjeli saron papat ngono terus
tabuh dekat dhuwur saron. Ayo dipoto gawe story. Wah, ngeleleng. Ngeleleng iki, Mas. Rekor-rekone dadi pembalung. Ayo. Ayo. Lah dadi manajer sakawan wis gedhe ndase kok, Tru. Ayo. Bagong kuwi, bagong kuwi. Ayo. Monggo kanca-kanca uyon-uyon Widosari. Widosari apa? Iki cangkeme ya iki. Ya orang-orang aku kan modernisasi. Ora kena ngono kuwi. Ora ana. Gamelan sing digawe ya gamelan jaman Singosari. Lah aku ro Petruk ngasih kesel nyatok coba. Angger di tetok. Nyatok wilah. Ora. Tetot. Ya Singapura ya reng kurang kuwingi. Ha ya ora apa-apa. Ya muga-muga kowe kecewa. Lu muga-muga kecewa genah kowe ya. Ya njuk ngapura. Ha iya. Wis ora apa-apa sing wis ya wis. Sing wis ya wis iki wancine awake diguyon. Awake dhewe tetembangan. Heeh. Kowe ora ana nesani aku ta, Tru? Ora. Aku wis sayang karo adikku kok. Alhamdulillah isih ana sing gelem sayang karo aku. Wah, aran jahe pong lek karsi. Ayo, Men. Ngecas HP. Iya, marut yo kok takon ganti wallpaper apa? Gambar. Gambar bojone gareng. Ora ngono kuwi to. Piye ngene ora. Wah, gleleng. Heeh, tak ganti wallpaper gambare bojone gareng. Ayo. Wong tau sambat waku ngene iki. Apa? Aku kok ndelok kok ora enak bosene ya. Ndelok apa? Ya sing kuwe. Ha iya. Ne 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 nyo nyo nyo. Kalau kae genterane. Se se. Kalau pes. Iki wingi ana pamundutan. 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 Mau ya sambel kemangi. Oh iya. Iki anu se. Sing karyane Mbah Nerto iki. Oh iya, mbung. Lewung, lewung. Oh, sih. Goyang Semarang mau ana. Ya, iki sing kelasikan sik. Ya. Klinong klinong numpang dong ngobel klinong. Aku arep anu apa sambel kemangi aku sih orang ya biasanya Petruk biasanya kowe terus Petruk terus aku ya saya kan nuruti aku ya ya sakarmu aku ki kelegan iya kudu dilegani iya ya apa mbok ditapukne wong kowe kene aja ketegelen ah ngono ki kudu ditegeli kok iya malah mangga butia sepati nino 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 bintang tang tang nino nino ayo jumeneng nino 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 nino
Wah, jan wis apik malan wirone jare. Apa Mas Dan? Apik kulo jonjing sirit. Anyar, Ci. Anyar e. Ora kok gumunku padha ngene kimpul iki lho. Kimpul disiki kok. Kandhane kok. Sarimbit. Wah, ya sarimbit karo kowe kowe ya. Karo Dik Wi. Ale ngomong seru dhewe kok. Sugeng enjang mbok de. Sugeng enjang. Wah. Dos pundi? Hah? Dos pundi? Dos pundi. Ah iki mangan apa mundutan anu niki wau. Apa kuwi jenenge koyo sambel. Sambel kemangi. Nggih. Nganggo bawa ora? Mboten aten. Ning aku njaluk kanca. Sinten? Mas Mas Marin so. Mas Kale. Aku sapa sing? Ayo ayo. Mangga Mas Kale. Dikancani no. Ayo. Mangga mangga. Nah. Ora galeh iki. Ayo kabeh. Ayo ayo. Ayo. Ora apa-apa. Ayo kabeh ora apa-apa. Eblek gua malah mik mik miknya mana sayang lu ya iki galihe loro iki galih kabeh kowe pengen popi dene ya mari ayo ya ya dene lu pecere pengen engko ndak malah tekan ngomah mimpi lo ayo ayo men ayo ya ayo men kimpul mengkeret ayo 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 siji ewang nah iki nek iki Mas Galeh nek iki Mbak Galeh cantik soalnya aku tak sing cilik wae ora anak kelenan oh iya iya sing cilik lha nek aku geduman sing gedhe ayo aku sing cilik wae nek iki lha panam aman nah nek iki lak ngene iki dedeg piadeke lak wangun nggih to nggih nek nek dibandingke sing mau pripun? Ayo dhuwur kono e. Iki nggih. Iki yo pinter men ta ya rata banding-bandinge. Nek misale kowe mau gek sida karo kimpul gek anak-anak opo? Anak-anak telo, anak-anak telo. Trenggiling. Saya parah. Trenggunas, trenggiling. Trenggunas, trenggiling. Oh luwak. Anak-anak luwak. Anak-anak luwak. Ayo. Sambel kemangi. Sambel kemangi ya ta. Joget lho. Para Wirok Pradangga. Wirok sah nggih. Iki jurusan tari lho iki. Iya. Iki jurusan tari. Makane nek nari apik. Tari eksotik. Iki ya iya kok iki. Kuwi tari apa kuwi? Striptis. Iki tari eksotik sing iki striptis. Apa? Kowe urung ngerti le, kowe urung ngerti le. Iya iya iya. Jogetane ta? Rong reti. Ayo, takut jelang, takut jelang. Yeah.
Sampun bareng nggih. Nek nggih nderekaken sih. Heeh. Niki dugi jam pinten Pak Dalang? Gara-gara nih. Ah, niki jam 3. Oh nggih. Sampun. Nggih, monggo. Nggih. Nggih, lho. Iki sampun. Nggih nderekaken. Tenan ora nek tenan sah sumpah lho. Mbok rene yakin. Dalang kok ora wani resiko. Mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Nggih.
ngono iki. Wong mboten sarep mboten repot. Lah, kok ya iki sing tok karepke kok. Lho lah nggih. Nggih basa-basine wong Jawa lah ngoten nggih, nggih ta. Nggih, mboten sarep repot dijaluk. Jenengan biasane amplop kosong. Oh, biasanya amplop pakar njaluk amplop kosong. Wan, ampun kesuwen ndak kebadaran bojone niki. Iki lho Majan, wah dalang. Iki matur nuwun Pak Dalang. Nggih, ah iya. Nggih, Pak Dalang, heeh. Majan. Iya to. Iki engko tak catet bon 100-100. Ora jahat ngono. Ora tenan kok aku wae. Apa padak kayak nyileh kas ora ya meng ayam mau ana wingi wingi apa mau ana sing bi njaluk lali janjine oh ya ya sapa sing takon anu bu ibu bu anu bunik bunikan heeh kandeng anu mau wes ayam ngampen ngejak kanca kono yo ayam jeruk karut karut enak rasane. Sapa sapa? Alah. Alah ora wis gek jujak. Biar bekerja soalnya dari tadi gur ngene. Ah wis pen wis. Ayo wis to. Masake. Masake. Ayo dong. Ya wis kok tak nae pipa wis. Nggih, ayo. Gak ayo aja ngecewake to, gak ayo. Ah wis sabar. Kesuan, kesuan. Kalau ditunggu penggemar. Wah, kayak penggemar main rock. Blok-blok tak apa? Mikmu mana? Mik iki dinggo. Selamat pagi semuanya. Pagi ya, semuanya. Selamat pagi. Ayo penyuluhan kesehatan. Penyuluhan kesehatan. Oh, kita semua bagaimana, sudah sehat ya toh? Bagaimana caranya biar Mbak enggak mengantuk gitu? Lah itu saya enggak tahu, saya juga ngantuk ya. Aku wewe dadi duta ngantuk. Kayak kebo turu wae. Kalah wong iki, guys. Dadi ora biasane nek wong ngantukan iki malah diangkat dadi duta insomnia. Ora iso turu, ora ngantuk. Skala aku. Ayo ayo nembang Mas Oki. Nembang. Lali janjine. Nganggo bawa. Aku ora apal ya. Alah dino minggu ayo cakepane dino minggu. Ayo iki panyuwunan iki. Kok gek nampa SK? Ya, ini jujur, karena saya itu suaranya jelek. Iya, ya, iya memang. Oh, jatuh satu orang laras, oh aku pilih nyawer jani. Weh, tenan. Orak, wes do suge, rabu tuh duit. Saya kita ngurungake ke. Ini teman-teman itu nggak butuh uang, tapi butuh kamu malu. Ya. Oke. Iya. Kita tampilkan bintang yang sudah terkenal dunia dan akhirat. Ayo. Dina minggu. Alah ora iki kudu nyuwara iki. Kudu nyuwara iki kecewa aku nek ora nyuwara. Masa kalah karo Kimpo? Yo kalah cah nek dalam dunia pertunjukan saya kalah. Kimpo lewani isin lho. Betul, Mbak. Kimpo anak bantar kebang Jakarta, gocak yojo.
Dia celo. Mas Glen, mas panike pindah ngisor kendang, Mas. Bleling. Ngisor gong. Ayo. Tina minggu numpak start gue enggak pikir. Tina minggu. Tenang. Alah e Mas, ora aku insecure. Ora tak ngrungokke. Alane. Aku gogge wis. Alah. Tolong nah. Wis gampang. Mbok yo ngene. Kanca-kanca iki berharap kamu itu mengeluarkan suaramu. Nano. Nah, yuk. Dinamune. Ya. Pelan-pelan enggak apa-apa, nanti lama-lama bisa. Nek angel. Jadi begitu. Awal-awal pelan-pelan. Nah. Nek angel itu. Memang awal-awal itu agak susah, tapi nanti lama-lama enak kok. Oh iya, masa? Oh iya. Coba, Mbak. Nah, ya. Ya wis kayak sak muni. Ya. Ora wis kaya ngono ta. Ha iki biane ngeceng gleng banget bareng dietek mati kutu kowe. Ora iki suaraku elek tenan. Ora wis ta. Ora wis ta, malah gayeng nek ngono kuwi malah gayeng. Wis kaya ora, kaya ora. Ora. Dari iki sik dari. Ya. Cepu mong lalijan. Ayo. Anane pijer. Heeh. Anane pijer se. Mono semaya. Ya. Terus. Pintar golek. Alasan. Ya nira ke situ. Bisa dong, bisa. Ayo. Ngandang. Tangane. Kulinae. Aku pengamat toh, aku pengamat toh. Sik dudur kowe. Aku sedene. Iki ora dhuwur. Lah iki opo kok? Ngandang. Ngandang. Wis kenang gepok suaraku kowe. Wah, iya toh, wah. Langsung ketularan. Ngantaran angin duku or aku, ayo nanya. Aku wis ora. Kau menyatakan
kudu masuk iki ya, kuwi ngedep catetan. Nah, yo. Janjane goleki tulisane janjane. Janjane, Dik. Janjane koe neng ngendi? Banter biasa. Oh ya. Masuk banter kayak gini. Jan-jane koe nengenti. Bapak yeah. Itu memang yang diharapkan. Matur nuwun Mas Oki, mboten enten dhuwit nggih njenengan. Iya. Wis dadi kok ordinator kuwi. Wis sugih. Ha iya. Heeh, matur nuwun Mas Oki. Ha iya. Neng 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 neng. Yen liwat golek utangan. Liwat aku kelingan. Oh iya, iya. Mbak Anggi weh, pisan-pisan tak kon nembang gubuk asmara ora apa-apa. Iya. Donge Mbak Anggi ku sing sadu-sadu ning iki kan. Oh iya, ayo. Ayo Mbak Anggi. Seperti Mbak Anggi. Ayo. Cak sapa? Mas Sinto mau ngalih. Oh iya. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Kakak, Mas Sinto ayo. Ayo iki lho ana saweran. Ayo to. Ayo.
sampun kemarang kapan nggih. Diplurut sik. Sugeng enjang Mas Dan. Sugeng enjang. Wah, jan. Kenapa kelar iki? Ha kowe kowe lho nembang karo. Kuwi niku kembarane oke nggih. Anu. Apa kowe nganggo bawa bumbu kasmara, Mas? Nggih. Mangga Mas Kito. Nyingkan. Kok mamang nggih? Nggih. Wah ya karo karo nembang karo joget. Nyambut catetane kula. Nggih. Nyingkar. Apa joget? Ah nika niku nek ngerti kula joget nangis. Saking welase. Ya joget nangis. Saking apike trenyuh tren. Trenyuh, trenyuh kali kanan nek kula joget. Nyingkar nyingkur. Mingkar mingkur ki pangkur. Mingkar nyingkur. Iya. Nyingkar nyingkur. Keras. Ayo nyedak nyedak. Jaga jarak ora rada galak masa. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kalau do jahat banget le ngece kalau. Selo selo iki. Lah ya gawan kok ya Mas. Sesuk niku tekan omah kimpul syukuran. Lah piye? Lah ngerti nek kula wirang niku kimpul mesti seneng. Kematian kematian ora. Lingsem yen ke mutan lelampan lelampan kangka kangka ure oke lomba juara sih di Macapat tingkat provinsi. Ya. Kok iki nek sangat jujur bareng. Napa? Tresno. Lha nggih. Iki sore Mas. Tresno tulus. Latihan ing kubuk asmara. Sampun nggih. Ku dereng, dereng sak-sak anune, sak iki ne. Sak tembange. Sak-sak rampunge sak entake. Karo joget. Joget wis. Ora apa-apa, ora apa-apa wis joget. Iki men kendho tata-tata iki men ya men lemes ta ya. Olahraga. Yen liwat aku kelingan. Kok kae. Oh,
Gimbal. Pripun? Gimbal jahat. Lah pripun? Angger kancane kewirangan ngece. Seneng aku banget. Sesuk genah syukuran dipoto oh, iya. Kirimke kula. Nah. Monggo Mbak Anggi. Catat sajur. Matur nuwun Mas Pintone ke enten nggih nggih kula iki. Nggih matur nuwun. Oh, nggih. Niki meng secuwil, Pak. Waduh matur nuwun Mas. Nggih terima kasih, Mas. Terima kasih. Iya. Nah, iki pener. Iya. Penere mikir dibalekke nggone ora kek ke dalange. Iya. Wong ngapa? Isih sak tembang aja. Le wong ya. Sapa le? Kabeh ngadeg. Ya. Jambi tak wurung ana setengah telu kok ya wis sak rong tembang neh, telung tembang neh isih jalan. Ayo. Tetep elok Mas, tetep elok. Aku arep apa ke lagu seneng aku apa? Angen tani karyane almarhum ki mantep Sudarsono ya iki rantuk jijai pongkereng ya kadang kumpul sok mano ublek kuta wapa piye tak iki rantuk jijai pongkereng ayo Furlanggam ya ayo dek Mega Nyumoro ayo mikir dicekel ya bawa-bawa langsungan mana
ke mawon. Ya weh. Ya langsung weh, langsung weh. Ya. Aku Oh,
kledang kledang lae teko pranyata janji tembangan lagi, ayo loro neh siji neh nah ya mulur-mulur ngante ayo lewong ya ayo jumeneng kabeh dudung tak tak neh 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 sing ngedram izin aja. Ayo. Ayo Mas Rani ngedram sementara. Ya. Lewong iki ya. Bar lewong iki terus nyambut gawe. Ya. Kuwi apik lho reng le ngedram reng. Piye? Le ngedram ngene iki. Das. Lah ya ta. Ayo Mas Kimpol. Yeah.
awake dhewe kudu ngelanjutke lah awake dhewe goleki bapak ya. Gus telung sasi bapak ora muleh. Iya. Wah jan wis mbuh marahi. Bingungke anak-anak nemu semerke wis tuwek randang mutar malah mrekasake. Wis. Ora oleh ngono kuwi kok kowe iki ora. Ya wis manut wae kaya jeneng. Jeneng.